Riwa-riwi, heh? Riwa-riwi lho aku. Kanan. Nek tak atasane. Kok ngelokne bojoku bluk-bluk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blukutuk kon nginceng mesti. Alah wong blukutuk ki ora kok ming angine banyune tok njur sak ampase iki. Kepiye? Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kome apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksude lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak Jok Lidik. Percone gentek riyen nggih, Mas. Oh nggih. Trah isih. Mengke ndak kaya ndakel ning tengah jalur gasa mengke. Kaya ngeten nih kok iso. Alhamdulillah. Sik, Pak. Kok sik rada akeh. Wau, Pak. Lah saya gede to. Wah, jan. Lah niki terakhir Pak, ampun telas Pak niki. Mulane kula iki paling gedeng karo wong tuku mercon iki padha karo wong sing ora wani iki wong tuku mercon. Lah ngapa to, Mas? Lah tuku disumet tinggal ngalih ora ditunggoni. Loh. Kowe jane tanpa wong mercon ditunggoni mbledosi cengele sing nyumet kuwi apa? Alhamdulillah Mas Marsudi. Inggih Cak Jok. Mosaken syukur dumateng kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Syukur alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Insyaallah adoh saka laknat Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki dalu kula nderek panjenengan sampun makaping-kaping kula angen-angen ditemukan wonten ing Pengkol Ponorogo Mas Gurit. Anu Mas Marsudi. Inggih alhamdulillah. Dalang sing kondhaki ya mek Mas Marsudi karo Mas Gurit. Cakos. Lambene kisinan ngono kuwi. Matamu. Kaya kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sentu. Matane tak tonyo tenan kowe kok iso. Lek kleru kuwi ra apa-apa lek kleru. Ora ngono oh ben adil to kowe. Iya. Apik nutupi kancamu po. Atur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sopo? Mas Marsudi. Lah ngono jalari. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budhe iku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti mblobor wedake iki. Ora ngerti apa kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi macane yo limbuk. Nggih. Ngeten mon wedine mbleset aku. Dalu niki kula Payo sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Nggih, leres-leres. Heeh. Mula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados renane penggalih lho Mas. Mboten Yen wonten napa-napa. kladuke ngatur kula anggenipun derek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi niki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andhem katresnan yanipun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. lah niki pas mula niki enak ora dirasake dhewe enak diendum karo keluargane lan tangga teparune insyaallah Yayi yen seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mas. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki siji mantenan loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu Ngresmekne omah anyar niki ta. omah anyar. Lah niki lak teng ngarep omah. Kok nggih kadone manten to, Mas. Ah niku Mas Suwung. Lho niki to, Pak. Ah muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenanipun. Nggih. Nggih. Mula Mas Jok Lutuk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu Sinten Bu Eli beliaunya lak wonten Singapura to Mas. Inggih ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli Nggih. garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Yayi Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma amin. Mula Mas Lutuk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad niku lafate lak kepenak Muhammad. Lho penak. Anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger
Yasin lho. Wah lho kok Lho, kabeh kok kuwi lak ya membawakan agama Lho, Islam. ning lafat kepenak nggon tajid. Anakmu ya mbok jenenge ya? Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Lah niki. Mula bapake Anake kluthuk kuwi. Nggih, mula bapake kaya jenglot ngeten niku. Mula anu sampean wae sing ngomong coba genti. Ya. Pak Gatot ya ben seneng ngono. Loh, iya no, sing ngomong kudu aku. Sapa ki? Lah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Aduh. Ki lek omong ra tau pokro. Dalang ya kleru jenenge wong ya kleru. Apa ya dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Mangsamu, dagelan iki kesel e cangkem mangsamu. Lah kesel pakah budal kowe. Ha piye wis lunas e. Nek ra lunas. Lah terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok saged Dados ngeten anu, nun sewu Mas Sudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados Sing ngecet ning Singapura, Mas. nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Marsudi. Lah kuwi kok entek-entek Ora kok tegese Singapura ora Singapura ki ora. Singapura ki nggon luar negeri. Iya, iya. Mancanegara kono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Lho, Nderek nggih. bingah. Nyatanipun para sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah mriki mboten wal saking pyayi kutha Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya nika le. Griya nika pundi Pak? Wetan nggih. Wetan. Wetan nika peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tokke teh kopi turah blawah. Ya mek sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sendoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluk. Wong gawe duduh e. Ora apa kok duduh diseruput. Ngaturke panuwun Mas Marsudi. Sebab nuwun Mas Marsudi. Nggih, Mugi-mugi Mas Duduk. ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki Sik bos sik. Gak powe enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampeyan ki ngono nyaput kok ndelik. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene. Iki cah cilik barang yo melu ki. Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono. Terus Sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja kok. Iki lek hawa adem ngene yah meniki gampang masuk angin. Kok iso. Anu sik kene dindom Nduk. Sampeyan rono, Nduk. Ben kenek nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong kok ming ngrusul wae kok iso. Rene. Rono. Ben penak Rono. Nah, ayo tiga rono ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas. Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo bedak-bedak le Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe pira? Nduk, Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. sinten, Mas? Iki klambi abang iki. Ambi-ambang mripatmu Iki dulure kok Singapura. sapa kuwi? Iki. Lah iya. Iya no. Masya Ini keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok, Mas. Nggih Mas. Jadi ngeten iki lho Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli Nah, kuwi iya, anggone nandul silaturahmi karo warga masyarakat Singapura, iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki ya oke ra umum. Oh, ngene lak nyenengke to. Nah, Tapi nyuna pirsa kena seneng napa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya Nah, sinden kirene. diobrak. Oh Spanyol. Oh. Rene, ayo Nduk, prigel sini, Nduk probo rene. Kel. Iki jane Hani kan nyandi kuwi. iki jane sinden gawanmu akeh iki ape minggat piye iki jane? Lah teko kulon pager ilang lho, Nduk, Nduk. Ngene, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri. Beautiful. Ngono. Nel. Lah- Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Bangsane. Lah nek ngeten lak imbang to Nah. Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi kan yo mesake. Pilih sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wis. Nah wis Wis. ngono papat. Ana jiro lupat mo 6. Waduh, Gadil. gak Gadil. kono 6 Sitok, kene sitok, papat. sitok, Tambah sitok. sitok. Gadil iki. Rono. Wih, udah rono lho. Rene. Manut to. Oh, sinden genah liyane seragam ra seragam dhewe.
Kene kok glondang? Kene. Oh iya bener Mas, bener. Delok Ono, sik Jar. tonton. Iki pas kene. Nah, lho, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah kene lak ya pas. Anu borono, Nduk, rono. Rono, Nduk. Ora penak. Rono. Kowe iki yo ora paham kowe iki yo. Piye to iki? Kosonge kae lho, ombo kono kae lho. Kok malah mbok kon rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup, kono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis mlumau, Nduk. Tak nggih sawang-sawangan kene lho. Nang ndi nang kono ae lho dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngonone nek kono ki lak papat kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance Nah. ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glondang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Iya. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Ayo. Ngene. iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit yo iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke halus ning roh ngomongno koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkarane ngono, Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ndi. Sing apik awakmu ning lapangan kene tadi. Ya aja to. Wis kene wae, kene Dok, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mare keri aku, Nduk. Mare keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono ah? Ya ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok malah cedek ki. Ya apa? Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulai. Model. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Kowe rene terus rono. Kalau. Bigel. Rono. Rene ambek rono. Wis Ya, manut to. Nah, Beh. rono. Loh. Sing gendang kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi, ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Kono Mbon. Jangel-angel to Mbon ditata ki. Kuwi jane sinden mbok bakul kopi kuwi jane. wis ya deal kene ya. Wis kene kono. Titen ana ate ngokon pindah Wis, ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe pindah rono, Ren. Pindah rono. Gok ren mbok guru kan rene. Siapa? Minggu mbok gok ren diperkosa sak menebane. Mangsa Manten, Mas. Ngeten-ngeten, jane tutur Nggih. betul. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyebon Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Sing mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Putri. Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuga. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan dan niki pitutur, Mas. Pripun? Nuturi kanggo temanten kekarone. Iya. Yen iso, Rungokno, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang nun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantengi wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya, Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu. Mergo kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Wah. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Orang tahu gagal atau tukaran. Mboten tahu. Sebabnya, Mas. Mergo aku dikaro bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh. Niki contoh, Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesek kowe mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, happy wife barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy life. Sesek Tegas. alon lho. Happy wife Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Masa- Happy wife, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu,
insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apa. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Alhamdulillah. Iki sing paling utama, Mas. Iya pancen ngono, Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Iya. Bahwasanya bakso menika walah pendele kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wife, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, Heeh. insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? But Aku- look from in the heart. Apa Kowe kuwi? ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside Heeh. but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ape. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Ya, ya. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men dudu iki Lah, bakso. Matane kuwi wis ganggu panganan bae kok. Ya iso. akrek kene ndagel lambune ting selenting ya. Anu we Mas. Mas engko- aku anu ya aku gak nggih kecap. Alah contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso mriko. Weh, malah ora fokus. Arep main ra fokus ya Mas ngene tadi. Ngene. Iki pancen ya. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sik. Loh, Nyilih iki lho Bos. Wong nggih. Enten bakso. Sik. Iki tenan serius Mas. Loh. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Apa? Yen enek lintang cumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak. Bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengne wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, Bakso wong tuwa siji iso nyenengne anak limo, ning urung mesti anak limo ki iso nyenengne wong tuwa siji. oke ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya Iya. ngene kok. Wah, Loh, jabarane apik. Lho ya, ki lho Kang, ya. Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kepercayaane dhewe-dhewe. Baksone nggawe pentol. Pentol. Nah. Pentol. Pen. Ayo. Omong kowe. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Pen ki iya. penting, awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong Wedok wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong ora lanang. mban cinde mban ciladan. Iya, Pen ki penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa. Rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji, hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso Wah ya. iso neh. Hubungan. Peh, iya. Hubungan silaturahmi iki penting. Hablu minanas, hablu minallah. Loh bocah ki jan omongane kok tastes. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mi menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yang yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Loh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Wah. Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong, Wong loro, dolan wong, wong loro, maem wong, wong loro. adus wong. Dewe-dewe. Loh. Lah kok wong ra loro? Lho klek konslet cilaka lho, Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Sledri. Osane sledri. Lha iki ana sledrine kok. Sledri. Piye kuwi cacah ya paham kok. Sledri. Slem.
Iki nggih gawan manten Ya, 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 sok ya. kena kanggo penguat. Sledri. Sledri menika saka tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Sledri. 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 Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dinggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum masjid. Paribasane manembah marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul Iya, ora lutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Yo, sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek. Bakso ora enek brambange po enek. Bram menika saka tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Ah iya bener no. Bakso ana duduhe kok. Duduh. Duh menika sapa duduh menika kita wis gak panas blas duduh menika. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ya. Lho ngene Bos. Dadi wong ki ora bedak-bedakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adae jenenge mangkok. Ya aku mbok wis ngono kuwi kutuk ya. Sik lho mangkok. Mah Moses. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Mangkok. Nggih to Mas? Nggih. Wong jenenge kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng. Lho iya. Dadi kudu ngono. Mang menika. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne. Ya enek gandengane kok. Gedeng jane iki. Sendok. Sendok nyuluk matamu ya. Oh nesu iki lho. Oh, nesu kowe tekokno. Aku bakal mikir. Lah wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Probal Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik. Proborini karo Mas Ludu kono coba. Ini Mas sepote Mas. Oh didom ta iki? Oh nggih no, didom no, coba. Duduk sempek kae. Mongko ana sing nom ana sing tuwa. Nih. Wah, jan. Butane. Jale. Arep ngopo jale tak teko. Nduk. Mas Marsudi Nggih, dalem rupa nggawa rega. nggawa rega. Nek ngeten niki kaya kula kalih si Prigel niki cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek kaya ngono kuwi. Probo niku 24 karat. Ha iki Probo niku Mas nomor 1. Heeh. Ha nek nika Mas sepuan. Nika teng pasar pon pojokan ngarep BRI. Ya mbok aja ngenyek kaya ngono Mas, ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho, tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Mas ya ndelok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Kakang Adi, aku oleh kakange sampean adike kan. Ning aja sia-sia iki Masmu lho ya. Iki sapa? Iki masih raen-raene sampean percaya aku ganteng. Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangire. Matane ya blalak-blalak, cangkeme. Sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan.
Wah, ngenyek kae. Mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Iya saking tresno. Mas Kluthuk. Ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi. Bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa. Lho kepiye? Lho, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ben. Wong iki turunan kebo ya sini. Lho, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Ah, Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah medeni ya. Bojomu Lah ora apa-apa. Lah, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik Alphard iki gedene sepiro? Alphard iki gedene sepiro? biasa. Alphard gedene sepiro? Ya Bojo gede ping. penak Bojo ditumpaki. ngalor kidul numpak truk. Iki Lah numpak truk kok bangga. lho. Lah Sing bojoku. dibanggane apa? Ono kaya awake dhewe ya Mas Nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame pantes. paling ndak nut apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodono Mas. Dodono awak dhewe biasa mbadok apa? Bintang 5 mbok pamene. Bojo ki bendina ngombene bintang 7. Puyir Mas kuwi. Kupuyar. Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Iki lho takon numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wirawiri. Wiri. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan nek. Mbak Kok ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi ki nek pomo ngejak Marsiti sapa? Pak Sentur. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngene rek. Coba deh. Peloke sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo men apane? Ya sayang. Iya Mas. Tak pikir-pikir malah mlenu bojomu kok. Loh, Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik, ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen bat to kuwi. Ayo Nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Ah bojomu mbok wae kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Mas, aja kaya ngono Mas. Lemak. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa? Ngono. Sesuk ki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Marsudi. nggih monggo. Iki aku duet karo Mbak Praba ya. Kenyeh. Pean duet karo bojone sampean aku duet karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priyayi ya Nduk ya. Ora Wis kuwi segak langsung. Coba Nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngentai aku terus Janu. Sik Nduk. Ora wani. Sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampai lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Iya garda wong kowe iki kaya gapura kok. Mulai ya garda kuwi kok. Mantannya siapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas. Mbak Devita. Mas Yoga nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita lawan Mas Yoga. Wis ngono Mbak. Mbak Putri Iki lho biyen AL. Apa? Apa? Angkatan laut. Anggota ludruk aku biyen. Oh lambemu. Ya Nduk. Selamat bahagia. Terus ya Nduk. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Detail apa? Mbak Yu Putri. Bojomu apik suarane. Bojomu sapa gak? Yen ndak rungokke aja ngisin-ngisini. suaramu kaya sinden saka Solo Nduk. Kaya pepundhenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu kaya sinden sunyah nyok, ya. Nyahni Mas. Sunyah. Sunyahnya digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Sunyah nyok. Oke. Oh, lah kok irungmu gedhi men sikmu?
Kualik. Oh, waduh, kualik. Iya, sorry. Oh, irung kok kaya ngono. Suwira petuk ngene iki aku. Jarono nduk, rene nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoke patese saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Lu kutuk. Oh, elemen. Kowe ngelole piye? Ngelole. Piye to kowe kok Kowe nglampune piye? Lho, nek red ramene batese Mas Marsudi. Ya. Red rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Klitik. Lah kene. Retrono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Ngono. Tak atasane. Iya. Kok ngelone bojoku blukuduk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blukutuk kon nginceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok mengangine banyune tok njur sak ampase iki. Kepiye? Ora njur ora kepenak. Wah, apik suarane. Hidup yang baru. Loh, Suara apik. Dok, Dian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko. Kok kan iki? Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas, Wong ngamal apa jenenge mangan soto ning ilo-ilo lek Swiss. Iya sate, iya ngesor sini sate kopok kae ya. panggilane sayang enek. Sayang. Aku ambek iki ya. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Bu Klitik. Klitik. Bu Klitik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, O itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Jangan saling Iya, menyakiti ya, Kang betul. Mas. Ngono. Terus terakhir. Orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Iki lho. Ngono lho. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lho. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluthuk. Diajeng. Sampeyan lak yo tresno karo aku to. Jane ora. Tak kepruk yo raimu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho mbandani sampean. Oh, benerni aku kowe. Aku ibu pada Ya kan tresno aku tanpa upama lho Mas. Untungmu malah biru. Aku Kak. semoga kekal berlimpah Nyapa to kok melu-melu iki? Aja iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho, Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ngono ning kuwi. kene awake dhewe goncalan iki lho. Malah kayak pasangan munyuk gandulan. Apa to Klek? Ngono ya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah. Amin. Nano. Ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri. Putra putri Si yang Ande lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok, Cok. Mentolong Putra putri. Putraku Iya. si Ande lumut. Terus wae iki anu ki. Ora nyambung. putra putri yang
monggo langsung dados gending bablaske anu wae. Neng dindi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah, Nyai apa to? jenengan kali limbuk to. Iya. Janjine ora tenanan jebule kriwian dadi grojogan. Yo. Kene ndok pikir diaturke mempelai berdua. Pulau-pulau wis bejaku yo dik yo wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu aja dadi runtinge atimu. Iwak cucut wadehi dorong Bace bacot gini Ayo. Ane ke pasar aja tuku cipir. Aja samar yen rata pikir aduh dik aja kuwatir. Akoy. Manuk gagak asoy. terbang Boy, boy, panjang di boy. jalan sakit hatiku. Ana kadal mangani roti. Endang tak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli. Akoy. Kacang kembang kedele elae kelopak kelape dadi gawe yen pancen dikarepake Yaut. ayo Sikat. mulai wae Eni. Ayo dok brigel. Ayo brigi. Soy. Ayo dok. dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak tawamu ati liset srengeng wini ono kene aku nunggu kowe tak esan Asoy. tak telepon malah ngomeni mangkel aku mangkel kepetok pipimu mesti tak jiwat dari janjine kandane alesane sapa wangi sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning Soy. Agatu sajak jubriani atiku sujana Awas. Akoy. Akoy. Soy. Matur nuwun Mas Matur Piding, Mas Lodong. Pak Di, matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini. Nggih, Om, Dan terima luar kasih. biasa ini. Mas, kersanipun
kecakup dalu niki. Inggih. Karena keluarga dari luar negeri. Ya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan malam hari ini. Inggih. Diaturi sekedap nggih. Monggo. Siap. Gini. Monggo Mas. Di sini. Ayo. Please welcome to state. Ini. Oke. Cepada nelongso jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ula tojo peteng yen dikongkon ya sing temen rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan rek ayo rek siap si ono Mas iki kekuatannya dalam multi talentnya luar biasa ono Isih bocil ya Sinten Mas? legit dari kota Sragen. Enten nggih. Wah Luar biasa. Oke. Ya, seperti. Ya coba. Endo. Mas. yo oke Sepotan lho. sip oke sir Thank you. coy oi hota oe ao Alhamdulillah. Dok, Nggih. Jos, Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur nuwun. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesindian ya iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Nggih, Nduk seneng. tak takon Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih. Ngono nggih bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sing lanang, Dok. Ya, bapak ya lanang ta. Oh, lah iya ya. Oh, ala kita yo galak jangki. Galak. Opo lek? Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang, Lah bapak iya ya. wedok. Lah iya bener oh yo Sik, takon. tak tekon Ando. Piye? Bapak kerja enten apa? Bapak piye boleh ngomong? Loh, Loh, wah, lah iki ora usah njaluk ibu, awakmu kudu Nah. tentu, Dok. Ayo, jajal. Iya, Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? ibu ta ya. Anu, Pengacara. Kok advokat? Oh, advokat. Iya. Ibu tae kuwi ra reti ya maksudnya apa kuwi? Pengacara kuwi ra reti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum. Iya, iya, membantu advokat, hukum. Terus Iya. ibu kerja enten apa? Berias manten kare penari. Oh, salah. Apik. Dadi Iki ibuke penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Ya. Sip. Ngono. Wi Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok Mbak. aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu Lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki om. Ayo. Alah rupamu kaya jeding ngono kok dadak Om. Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Bakalmu ae. Mbah ae. Lah. Sakarepmu sapa? Ya Lek ae nano. Ya. nah, Lek sampean ini ndek bengi ora turu apa Lek? Loh, lah Lah ngopo? mripatmu ireng gini ireng bianget ngono lho. ini ndok pancen om iki turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondusivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kene kome apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksude lho.
Iki ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake rami. Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. 20 tahun rabi seminggu pegatan. Maksudnya apa ya? Dua lak uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah Piyayi Bengkol, Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng Iya. aku ya. Paling ana bebungahe piye? Anu kowe ana apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana tinggalan, paring ana tinggalan. Heeh. Duit. Ah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Nggih. Teko kene mau pilang jam. Gak ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih nganggo swara, Nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sek to lek kon iku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Ah piye ta, Lek? Sek to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe mutere apa? piye, Nduk? Mutere gawe apa coba. Oke. Gocek sik, Lek. Eh? Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon Aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati. Gawe Hati-hati, iringan Nduk. kurang, gawe iringan ora? Niki ki cejakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki deloke ning ngapa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sek gosek, Mbah. Sek nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono, Nduk. Iya no. Yang mirsani Kene tak betake Om kene. Coba nah. bocah iki Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, was. Sirep. Kak. Siap. Siarno to. Siarno. Lho, kepiye? Lho, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah, mlayu rono, Nduk. Tanganmu, Nduk. Bocah iki tau melu sirkus kok iki ya. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, udah eneng sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Plek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap, Nduk. Pas. Alhamdulillah. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rempang samu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cayu. Ini lho. Wah, apik. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Bayi niki. Kawit kecil nggih banyu. lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali ren kok iso. Sampeyan arep jajal, Lek. Karen jajal, Lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume balung wis tuwek. Tahu ngene lho kok kecedhit sesuk tanggapan kok boyo medhot. Jane iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Kritik iki, kluthuk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah. Oke, iki lek klitik. Kluthuk. Oh, iki kluthuk. Masa guyu kowe? Ya. Loh, wani kowe. Ani. Iki Om Kluthuk. Iki kluthuk. Iki Om Kritik. Klitik. Nah, Berarti klitik sing gendut, kluthuk sing awake guru. Nggih. iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jeneman. Oh, cocok wis jos. Hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso Jerman ular Anu. jalan. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. nggih.
Niki tesih ajaran nggih. Oh, nggih mboten napa-napa Cah Ayu. Pun. Iki lak ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa tuh? Ada pernah tak kacang? Ada pernah? Oke, kameran ya? Ya kamera neng kono, kamera neng kono, sini kono ya. Ada berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, kau ya kok. Iki nyaline wis diuji ya. Pinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Yuh, ya kemenya harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok Raya Mendes kak. Ngomong. Iya. Meneng sik nggih selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Iya saya tak. Kurang dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki jeneman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayang golek-golek eder riwari-wi. Ya. dasar nggih Sakarepmu. dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk iki Iki jane sindel apa gento iki jane? yo ndeng-ndengan sak kabeh Kok dengah-dengah. yo ndeng bosone wong Jadi Sragen nek iku sok koyo kutuk ngono merusui dicandak terus Tali gocine teuteng glosor bocor. Berarti candak tali gocine Sret. tewu teu Teng. tang. glosor Lara lho. Teu tenan. sing sabar ya lek Sing marahi kowe no tang tang tang. tak apa kok ya penting aku kan gak ngangkon tak tewu lho Wah, gayane nek omong terus karo nginang ngene. iya no harus kemayu tahu nggak sih Iki Wandane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. dia serlencer kuning ngemu kiring Cepat men ya. ya cepet tole iki jaluk dia pakai tole iki Oh, ngono candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan kok. ah kluthuk ngrusui ae kok pindah pindah masih nang ngeling ampun Kok kan ya enek atika. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. sik ta Iya iya. Stop, sakarepmu. Aku kelingan anak. sik to lek kiwas yen ngandika luas jiwate yen ngalire raluwati mencotake sapa bae dolan
ngulon, melayu ngulon. Bocah ki penguasaan panggung Harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan iki pas nyekel iki ngene iki. Iki terusno, langsung menek ngene. Nah. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis kenes nenis kenas kenis Janwane ngelik ya teko. pacaane tregel mujiwati aduh endah bregase sinangling kapribadene ibu yen jumbo lahir bang Tepuk tangan untuk adik kita. Legit tangan legit. Jan luar biasa. Sareh ni sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Dia apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang kan saya umpuk menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan ke Mas Marsudi, katen bat nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalang. Wes kuwer piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duwe duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Letek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Loh, kudu gelem aku ngono kuwi. Yo kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing wae aku ora kowe wong cah cilik. Jenengan. Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho mau. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok anakku batang Bangsane. tikus. Makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami Le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Wah, Sri Tanjung. apa iki? Nah, Napa, Mas? Siap. Belakang. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampean iki. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampean ngapalne naskah. Bas kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku ya kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula ten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. sidadat. Dadi apa aku? asih dados. Ayo udah ditetep. Aku iso. Lho, Ayo. kula dadi napa jajal sik? Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tak jak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Wis, Kluthuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Lho, iya. Ya. Probo, Terus? Hani Kusuma iki dadi abdi, Heeh. terus apa jenenge iki? Prigel. Dadi abdi. Ya oke, siap-siap. Yo. Ya. Si Tanjung. Si Tanjung. Kaki ngene si Tanjung iki. Hei, si Tanjung.
Tanjung. Yen nang Tanjung. Si Tanjung. Dawa katimbalan Kang Mas. Si Tanjung. Yang Kowe iki kapane tuk? kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Ketok lek mengenal. Ya mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Lho, tok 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 lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung aku kadung cinta karo kentongane kok. Lho, wong kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. Kadang ana wedok pi to? Gitu lho. Edan. Bentuke ya apik. Iso. Ayo. Tenan. Di Tanjung. Ini. Dawa katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal niti pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sladikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis? Sing Wong wedok iki lek nangis yo. Mas ora to. Saking mbeseseke dodo ngempet lho. Mbes segadane lho. Wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Si Tanjung. Dawa katimbalan. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sladikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sladikrama. Aku saya suwi kok wedi. Aku bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik ya nyanyimu. Oh, Kang Mas, Si Tanjung. ngendikane panjenengan niku ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. Yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para bregadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenakke ning taling aku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seni langsung stroke. Aduh. Stroke. Mboten Kang Mas, tresna kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noleh rene. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang pun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa. Nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Mboten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres dalem Si Tanjung. Lah niki Ah ngapunten menika dina Jumat waya sok mekar menika. wong toprak nggih, toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso? Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Mboten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas, tresna kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja goroh ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Nggih, Dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ana ing kadipaten. Ember. Nyapa rusuhi Anti pecah. kuwi kok ae kok iso. Bakal ember bisa deh. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul ember barang. Ayo. Tentangane. Lho, urung. Si Tanjung. Dawuh Kang Mas.
bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan ana ing papan iki. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Sutanjung. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresno kalian kula, nanging kula tetep tresno kalian panjenengan. Ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Sutanjung. Boten leres. Ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Piye? Kayak pencak dor. Boten Kang Mas. Yo kene kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng. Yo kene kowe ora. Kowe ora. Ampun Kang Mas. Hei. Remu gocek engko bablas kene. Ampun. Hei. Asem iki. Bendaramu tumindak sedeng apa ora? Mboten Gusti Patih. Kowe aja goro. Kula mboten goro, kula mriko matur blokon dumateng panjenengan. Bendaramu tumindak sedeng ora? Mboten, Kang. Tumindak sedeng. Mboten Gusti Patih. Bendaramu tumindak sedeng. Mboten Gusti Patih. Tumindak sedeng ora? Kowe jawab. Mboten. Tumindak sedeng ora? Mboten. Lara lo cok. Ayo. Kowe tumindak sedeng ora? Akune iki. Ayo. Sri Tanjung. Dawa Kang Mas. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu kowe. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Salatikrama. Ayo si Tanjung kondo kaki kowe. Boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahatikrama. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula sameneika nanging menawi ludira kula agondo arum kula boten tumindak sedeng Kang. Ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan percaya kula. Kowe kondo kepiye si Tanjung iki? Menawi ludira kula anggondo arum kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Cici le. Le, cici. Belok. Ayo. Nyeng selindro. Nyeng. Belok. Nah. Nek. Simbal, siswa budaya. Nah. Ora sangge tam-tam. Simbal tok. Kayak betul gajah. Si Tanjung. Jawab Kowe kondo yen lu digeram manggondo arum ateges kowe ra tumindak sedeng Inggih, sak banjure yen lu diramang gondamis ateges kowe tumindak sedeng Si Tanjung dawa Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir yes. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan Kang Garwa.
Gusti putri menika mboten tumindak sedek. Apa wis gemer? Mano gemak. Ora cengengesan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Patih. Karo aku yen kondo ludrane Anggontarum ateges ora tumindak sedeng. Menawi penyambet lempit atos monggo kula aturi mirsani ludra menika Anggontarum nomor ati. Gawake. Nggih. Sri Tanjung bakal ndak bukteki sak kabeh kandamu Jajeng Sri Tanjung. Kuwi kondo yen ludramu Anggontarum ateges kowe ora tumindak sedek. Aduh. Si Tanjung. Beluh. Wiwit saka dhuwur urung Anggondo si Tanjung. Radi mandap. Beluh. Coba. Beluh si Tanjung. Sampun gondo dereng. Ya kene mudhun ora gondo. Radi mandap malih cobi. Waduh. Sampun. Beluh Sampun. si Tanjung. Beluh si Tanjung. Waduh si Tanjung. Aduh si Tanjung. Aduh. Aduh. Jajeng. Jajeng si Tanjung. Waduh. Aduh jajeng. Yo kene kowe tumekaning pati Jajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku klat. Gusti Patih. Dangao. Dangao. Jebelut dirane karo aku si Tanjung Anggondo Wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. Aku kladuk. Sawi penyan jumeneng. Menawi mangkakaken Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. Jajeng. Gusti Patih. Ayo dirukti Mboten Bapak. saged. Utang duit sahur duit utang puluh sahur puluh utang mati sahur mati. Ya mboten sahur mati saged dengan kula. Bajo. Oh. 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 Sok. Kok keri. Oi, teko karo aku. Asli. Kita enek sing remaja gedike ndase. Aduh. Wah, cetok. Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. Loh, mosok mati ditanggapne campur sari. Iki apa to iki jane iki? Sekali-sekali. Kok mati kok tanggapne campur sari. Sekali-sekali ora enek to kuwi, ora enek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati iki bangga mergo ngirongi jatah ngono lho dadi. Mangsamu. Yuk, Hani Kusuma. Sepate cah. Monggo. Siap ya, Dek ya. Berdua kali Mbak Prigel. Ya. Sepot. Dados. Ya. Oke. Dani karo Nduk Prigel. Wis iki karek seneng-seneng. Ya, niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo. Heeh. Saking Mbah Min, Oh, Mbah Pengkol Min. Kidul. Nggih. Nah, nyuwun gending serampat minggahe Karangkates
digarap tayub. Siap munggah Pak Dalang suwun. Nggih. Wonten malih Bapak Paring Ibu Soni dukuh tengah Desa Pengkol nyuwun gending lagu Podang Kuning Sambel Kemangi matur suwun. Wonten malih request lagu tuan rumah Bolo Pawon. Nggih. Dan Pak Noni apa Pak Nani niki? Pak Noni. Nggih. Pak Nani setunggal menika nyuwun Lali Janjiku. Nah, kaping kalih Uler Kambang, kaping 3 Caping Gunung. Wonten malih sugeng dalu nyuwun tembang inggih menika Podang Kuning ninggal katresnan ugi gerigis bokong semok ugi sabar pas alur niki ingkang nembang kedah prigel wis saking Pak Wandi matur suwun nggih menika dipun jangkepi Hani prigel niki termasuk sinden sing multivitamin dados multivitamin sing sembarang iso lho multi talenta lah ngoten lho tapi ngombe vitamin dadi sing mbok pinangkan iki kan mau wis kalem-kalem saiki bebas ki grigis apa lho ayo grigis saja ya. Grigis ya. Ya, karo Hani. Nanti nggih diparingi katembut napa mboten? Oh, gak katen bat. Dawuh. Ya, bocil rumiyin. Siap. Bocil pesinden luar biasa. Jan kok generasi pesinden menika. Pancen estu beli dalu menika nggih ngremenaken penggalipun Kyai kathah. Siji ngremenke piyantun kathah. Ayo legit. Kelompokne seniman seniwati. Git kene git. Mumpung urung ngantuk ya. Dawuh saka nyimpen Bapak Marsudi kan mau kan nembangnya kan klasik to. Apa nembang apa cah mau? Jineman Mendes. Saiki wis bebas kanggo sampean nembang apa bebas nduk Cahayu. Campur sari boleh, Nduk? Ya, boleh. Campur sari. Saged sampean? Saged? Saged no. Tenane. Tenan. Ya. Sagren lho ya. Seragen. Lah ya seragen. Nembang apa? Niki seragenan nggih. Sembarang. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Ya dimong to tak kira lek bar lingguh ki terus mari ya panggah ya anu. Dimong ya bener sembarang yen ditakoki bocah ki ngene iki lho. Mare wong tuwa ora diajeni canem ngene iki. Ya nek kandha sing penak nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Pemboke. Nah ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih. Coba. Napa nggih? Loh, sragenan akeh sragenan. Lah iki mikir sing gelek. Pirang jam nduk mikirin, Nduk? Paling setahun kena. Aku lak ya sedeng kene wis munggah-unggahan to ki. Kok iso. Anu mawon. Pelok slendro. Anu. Napa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Wong gending sembarang tinggi sragenan kene. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mawon. Kabur wae nduk apik nduk. Kabur. Katresnan. Ya. Ya pas enek. Nggih pas kali tulisan. Iya. Kali panyunan. Ya. Imbangno katresnanku ya, Nduk ya. Nggih. Oke, sragenan ya, oke. Ya. Ayo dok, legit. Nah, ngono. Asoy. Ayo dok, goyangnya dok. Dereke Mas Marsudi dok. Asoy. Oh, Ya.
Ya. Apik tenan. Nggih pangestunipun. Sik nduk pedal listrik. Pedal listrik Sapa kae pine sapa kae? Basamu kok pit iki. Sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to dene iki. Kuwi iki Jawa Tengah. Nggih, nggih, nggih. Lek etan motor. Lali motor lho, Nduk. Ana Beda to tibae. Beda. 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 pit ki motor nek pit enek donone iki pidana kuwi. Beda. Mangka Kang Mas katresnaku tetepan seni. Ya. Hota hota. Hota hota. jan elok tenan. Nggih ambekan sik nggih. Oh wis tak ambek sak sirmu, Nduk. Seneng aku bocah iki. Jan nyenengke no. Kene cah cilik kudu nyenengke. Iya ngono, Mbok. Nyenengke Jan. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatah ngene iki. Ding tak tatah malah cuwil kabeh. Jan lek gawe bocah iki mbiyen kok ya pas pinter men ya. Lho wong iki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat
kuwi padha karo ngibadah sunah rasul pateni setan 1000 tur sadurunge berhubungan badan biologis itu wudu sik sesuci diri njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri Payang ya Nabi Yusuf kuwi nggon maos surat Yusuf ya ini bocah mesti pinter tenan wong bapak ibuke ya tawaduk tenan iki anak iki jajali gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi lah yo enakne to Ayo Nduk. monggo Tutulan Nduk. Lanjut nggih. nggih ya Monggo kangen katresnanku rebasani yuk awas Alhamdulillah, wah luar biasa. Tak dongane. Matur nuwun. Nduk sesuk Sami-sami sesuk dagelang. sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak Nggih teng dalem insyaallah. sampean itu malam kosong mboten Malam kosong pripun Bu? 27 kosong ya wis padha Om ya kosong aku mek ngomong ya Pancen kira rada kabeh rada sepi Nduk pancene. Iki ya rada sengarolas Iya, jenenge. tak dongakne sampean sok ben dadi sinden sing kondang. Amin pangestunipun Dadi ya. wis pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do kenal jenengan ya. Amin Oh pangestunipun ya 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 ya, nggih nggih. Nggih. sing penting tetep bekti kali Ibu Bapak Ya. Siap. Sekolahnya aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Mboten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman, dadi seniman oke. Wong sekolah ki ya Oma yo ngono. Iya, loh iya no. ommu ki SMP, SD, SMA tutuk iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Durun, iya saking dure sambil bledek dek iki. Ya, makasih ya. Iya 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 oke, makasih. Langsung sedaya Waranggono Nggih, nggih, jumeneng Cak Jo. Jos. Nggih. Nggih, telepon sampun tak. Oke, Nggih, siap. nggih. Ini Apa? berarti kur nggih, Pak? Ya. Kene ndak Kabeh sama di munggah. sini di tengah. Ini. Aku tetep mriki niki. Iya, iya, iya. Mangke kang dereng dipun pinangkani pamulitipun dipulajengaken wonten ing Nggih. gara-gara. Siap. Nggih. Monggo seluruh paranggono kula aturi jeneng sawetawis Nggih. untuk melengkapi pagelaran wayang kulit Ki Marsudi. Ya. Nggih. Tembangipun, Gus. Niki caping gunung mawon. Oh, gitu. Nggih, caping gunung. Nggih. Capek gunung langsung langsung dangdut. dangdut. Nah. Ah. Ngono, ya. Kene. Nih, yo kene. Sapa ki? Nih, ana kene. Wow, hey. Rada maju dok, rada maju dok. Ya kene. Iki lho. Ayo. Moga. Ayo. Ki Marsudi campur sarine. Ya. Cocok kali pamundhut tuan rumah. Ugi bolo pawon. Nggih, jambi saya. Nani, nggih. Kene mikmu ndimu. Oh ya, Nduk. Monggo dangdut samping gunung.
janji ning saiki apa lali ning gunung tak jagani saka jatuh yen aku masih samping gunung Wah. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dening ora ilang gane padha karo Ampel kang rumiyin wonten panjenengan Bokong Semok. Ampel kang rumiyin. Niki cocok kalih pamundutan saking Pak Wandi. Kaya ngapa bokonge, heeh. Ayo Semok to? Iya, monggo.